Keluarga tenis yang sama dengan kulasa koncu saking kadang seniman New Arista Musik sampun paripurno ugi tunggu saking kulasa koncu kangge pengantin kekali hamukyo tatusu kulareka ingkang sakinah mawadah lan warahmah cepet dipun paringi momongan ingkang soleh lan solehah dipun paringi rejeki ingkang katalah berkalan barokah amin Allahumma amin. Dene kagem bapak maimun sakeluargo hamugiyo kini gadai hajat saking awal tumugi akhir alhamdulillahirabbil alamin boten diparingi alangan setunggal penopo ugi saking kawula sakonco sagede mengaten mbok bini kata klintak-klintik ngatur kula sakonco saking gadang seniman Yorista kalian Tarso Audio Production nyuwun agungi samudra ingkang kata kupat di sinaman selawanten menawi kula lepat sakonco nyuwun pangapunten kalau ada sumur di ledang bolehkah kita memundang mandi. Kalau udah umur yang panjang, bakal berjumpa lagi sarangan New Arista.
Kula akhiri billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya eh ya eh ya eh ya mantra mantra wetan ning ngenteni kilen oh.